Kan lan uga kita pirsani manggaipun babak salajengipun. Niki lekne kados lomba niku peserta nomor 4. Baik, hadirin dan pemirsa. Oke. Mari kita saksikan peserta dengan nomor dada 4 untuk Cipto Budaya. Sumangga. Yo, hey. Ayo Pak Kiron, Pak Kiron. Yo. Mas Mei matur suwun sayo rukun gumerekut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan pikiri sangga runtut ambosani rangu ciwenia gawe sang semengati Sayo ayo lo merekut bareng tumandang esek jogete saya nanang semake jangan dikiri sanggarantut ambasani rangu ciwani gawe sang semengati sayo rukun gumerekut bareng tumandang rampak jogete saya anyang semake jangan dikari sangga runtut ambosani rangu ciwenia gawe sang semengati Mas Mei sing saya sing rukun sasarangan kalian Mas Bandi rampak jogete saya hanyang semake jangan dikiri sanggaran tetap seni rangu jiwani gawe sang semengati ayo asik Sos lo yo ae hey Yuk. Hey. Hey. Lo. Ayo. Yo. Hey. Yuk. Oh. Nah. Yo. Lo.
he oh ha he ha he ha oh hey yuk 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 lo puas yo iki bayangan lawas basu bayang oh Mlaku nganti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep butuh santai karo nglirik atiku musik wakasane mung grondel ora tegal mlaku wanti sore ora sungkan dasar lumayan wirawiri manut ati karep butuh santai karo nglirik atiku musik wakasane mung grondel ora tegel sampe sop socake karepe simpen nang atine klakyane belan wingie wis mesti ora keri pasang aksi ucape pahit madu manise yen mangrayu gumampang janjine palsu Mbak Ita sek aku mung tansah ngenteni wis pira suwene kok mung dadi ati nimas wong ayu aja nglalendo nggonku mikir wit kala semono kok iya welas aku
sada minangka brantaku Nimas wong ayu aja ngleledha ayo to andon asmara yo yo hello wah lo la yo awas ngombe kosek Mazda iki tekonono ngombene banyu kendi apa banyu botol aqua banyu kendi ya apik iki lek bayangan lawas iki tuh ya apik ya wis ta cipta budaya sing penting sayuk sarta rukun iki mau Mas sampe durung rawuh Mbak Astu. Oh alah Mas. Boyoke tuwek. Boyok tuwek iki ya dilereni barang. Lah ya dadi ya diakehi lek mimik ya Mas Bandi. Iki ya jarang-jarang ngono lho, jarang awake tanggapan sing kaya ngene iki. Lah iya. Sesuk nang ya ora gelem. Iki lek sing panen jagung apa panen apa ngono ya klasikan ya ora apa-apa. Kena. Bar iki diusumne. Ya, pripun Mas Pramu? Sampun. So. Dik Reza anteng-anteng dek kembang depokon kowe ngarep boyo eling dek semono empret gantil mintok ning witing pari tak saku mandelan jerone ati ali-ali dek kembang kuningan mintok ning witing sawuh bareng pinayu Mas yo jangan ting banget jampaka mata
Ya. Penangi cipta budaya Seliramu raya kelingan ya panggang eling nang wong ayu janji tresna nalika semono sira tak gandeng renteng isi hatiku kabeh mau ya mong kanggo sliramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kalingan aku ora bisa turu ayen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi kuru janjine pripun kok ngantos setahun
kirang langkungipun kula sasuwun tika enget mring sedayanipun kabare pripun sarat boten ngentun sanak kadang dusun sedaya nggih rukun monggo pinarak Mas Bajul matun monggo merapat tani utun benjang napa lewangsul sampun ngantos disusul manesipun anggundul teka jegadul pikire modal madul kono mung kendangan dengkul dek ngombe apa ora Mas ora yo lek ngombe ya ben plempoken lho Mas Kirun ya nilar dusun kersane kepripun saya tangelamun sentet lambok iki sampun wonten dusun kesangsa wonten monggo pinarak Mas Warok yo Mas Warok kalian Mas Marji nah sugeng monggo hae iyo yo yo tentara langit sugeng santa ya lo kong JB ya iya iya katuran winara Pak Udi Pak RW sugeng santen Pak RW ayo Mas Badi yo kok tua jiwa muda bayake bisa kuyung ya yo ayo bos yo apa yo lo yo ayo reka
Pak Udi monggo pinarak iki kok sing kabeh bintang tamune amburadul jaran sak baronge. Ayo lo Mas Mei sesarangan Mas Bandi sing hati-hati lo. Gendut kantoran Minara konco-konco saking Rudian. Hop. Oh, ayo konco suka-suka nonton jaranen cipta budaya micil saking kutha Tulungagung kang dipimpin Kang Mas Ispendi esok nyoleng sorene ya nyoleng ya
Mas ya sulingane arek Surabaya esuk eling sore ya eling eling marang cipta budaya. Ayo lo Mas Dandi, Mas Mei, sing penting sing sayo. Ayo lo Mas Butut, disesek nih Mas Butut. Tamapno kapriyasanmu nger. Cipta budaya maning kula cipta budaya. Opra. Ayo lo Pak Udi, Pak RW. Awas. Boleh nonton ning ora boleh dadi Pak RW, Pak Udi. Mbah Mandor neng ndi mene. Ya. Ayo wandine enggal Bali siji-siji cipta budaya. Ya iki mau Mbak Astu ora ngira ora nyono bayangan lawas ya wis entuk burung jaran. Ayo ndang Bali, ndang Bali. Iki njaluk tulung karo Mas Mbok karo sapa iki? Ora tambahi Mas Mbok, ya aja mung siji no. Ana telu. Apa? Ayo lo. Kanca-kanca panggung rejo semambungan kusipun Mas Badul dan juga kawan-kawan matur nuwun. Ingkang sampun tarik support dening pinarak monggo Mas Badul sesarengan kalian bos iki Podi. Wah, ayo Mas JB, gilirane ulang tahun loh, ini ulang tahun. Ayo Mas JB. Ulang tahun. Nole saya dengar pada minggir. Yo. Ayo. Wah. Wah. Yo. Ayo masuk terus, ayo. Woi, ini oleh jatah ya. Ayo masuk terus, ayo. Ayo terus. Yo, jatah. Ayo. Sing sabar. Yo. Alon-alon sing perayaan ayo. Ayo tuh, ketuk.
pele. Rusa. Ayo yo Leo. Luar biasa, beri tepuk tangan yang meriah. Oke, matur.